Nanti iki kaya aku ngene. Kaya awakmu ki upama kaya ngene gudi di sawang. Ora iso kok ngarep ya kok mburi. Iki apa? Maksude iki ora iso nyawang kok ngarep ya kok mburi. Monggo disewang sawang ngarep mburi padha wae. Padha wae. Iya. Ora iso kok ngarep ya kok mburi, ora iso kok mburi kok ngarep kok iringan. Ngono lho lek nyawang. Iya. Nyawang bibit ki nyenengke kok. Nggih, Bos. Alhamdulillah, Bos. Panjenenganipun Bapak Suyadi niki mboten hajate namung enten kalih. Apa? Setunggal ngolokramaken putra, nomor kalih ulang tahun. Ulang tahun ini siapa? Ulang tahun tewel nih. Kuwi sesuk arep tak adahi sih. Nyapa? Tak blendrang sesuk. Terus yang kebangetan ki ya sing karo dia. Nang apa, Bos? Kok Jogja mongko Pak karmane iki gudeg Jogja malah ditawani, "Pak, pripun? Bak pau pripun?" Aku lek bak pau semua munek-munek aku nyawang bakpo ibumu aku wis semua. Niku wau senes bakpo, Pak. Apa? Bakpia kathok. Apa jenenge? Oh, pathok tak kira kathok. Ya, kayak apa? San, waras, dados. Ayo, Mas. Selamat malam Blitar Binangun. Oh, Bernade. Wojo Kerto. Selamat malam. Pasukan Bodak Catur Trip. Wojo mutasi liye, besok apa lagi? Yo! Kelingan manis. Kasih sayang karena selamat dari sayang ada semut urung kondo ojo sayang lakon dan selamat malam Binangun Sumber Kembar. Ada juga ada seni burung rodo ojo
sayang bangun dadi